Ayo tak terus ning omahe Mbak Farida Dek soalnya iso nampa kerja-kerjaan wong akeh, nglebokno arek akeh. Lho iya ta, Bu. Iya, ayo. Alhamdulillah aku dicoba Bu kayak rezekiku ya. Mbak, Iya. aku kate nitipno anakku kerjaan iso enggak? Lulusan SMA iki, jek enom, jek nyar. Iso kok, Mbak. Tapi yang ngono, kudu ono ngene-ne. Lho apa iku, Mbak? Bayar ta maksudnya, Bu? Yo. Saiki lek gak bayar lho, apa iso oleh kerja? Alah Bu, lek kerja bayar mending gak usah Bu, wong kene niate kerja golek duit kok malah bayar. Gak apa-apa, bayar piro sih, Mbak? Wes gak usah akeh-akeh Mbak Yus, 2 juta. Engko tak lebokno ning nggonane pabrik sepatu sing Bonafit. Iku 2 juta ya akeh Bu, wis mending gak usah Bu. Gak iso anu ta, gak iso mudun ta. Lho, iku sampeyan sakake rego murah, Mbak. Wong biasane wong mulai nitip aku iku kadang 3 juta, 4 juta kok. Alah wis gak usah lho Bu, bayare lho larang 2 juta. Lah saiki lho sampean golek kerja pirang-pirang dino ya gak ono hasile kan. Bu, tapi engko lek nyogok malah bayarannya dadi gak barokah. Bu, wis gak usah lah, tak golek lain-laine lho gak Wis gak apa-apa. apa-apa, wis 2 juta ya lho sampean cek ndang kerja. Saiki lho, Mbak, sampean golek kerjaan dhewe ya. Angel. Cara sono sing nggawa karep mlebu tok, bleng langsung hari pertama langsung kerja. Kok tak omongno karo bapak iki sik ya. Engko lek Iya. sido sampean tak kabari. Ngono Ya, ya. tapi aja sesuai. Iku soalnya sing nitip nang aku wis akeh. Ya wis suwun ya. Ya. Bu, lek jariku gak usah Bu, 2 juta iku akeh Bu, eman duwite. Sing kowe ngomong bahas nih bapakmu kok.